Ada suara Yusuf Rokak. Alhamdulillah niko sampun medal pasugatan daharan nggih. Lah iya. Kok nek kerep bersyukur iki ya bareng. Lah iya. Sakmenika kaaturan apa Mas ki mau pamundute? Pamundutanipun kala wasa sideman. Sesideman wonten ireng manis wonten. Ireng manis nggih. Setunggal boko setunggal mangke kaaturaken. Heeh, monggo. Iki irama sera sik Mas. Hah? Sing irama sera rodok gayeng rada gumyah. Lah iya. Kremenane jenengan? Heeh. Sesi demenan. Oh, ora. Ora to. Ora tenan wis insapa. Wis tenan wis. Tenan wis. Aku ki dikandani. Heeh, kandani Mas pedal kuwi wis aja ditutup nileh ya Mas. Oh, saiki sesuk ora apa-apa ngono to. Lah iya. Moga aja Ganes Wara Music Production. Sesi demen. Ah.